Swatama nggih. Sing ati-ati ya nggih. Marga wengi iki nek ra kleru geblake mbokmu. Sing ati-ati dadi nek apa-apa sambata karo Gusti. Mbok menawa nek bengi iki wis dadi pepestimu ya nggih Swatama. Sing ngati-ngati ya nggih karta marang pokoke penting ati-ati. Janji engko nek apa-apa tak kabari keluargamu. Bumi gonjeng langit. Kelapaton lir ginjanging alis. Wah, Petruk kaya wong bisa ndilat wesi abang mecah wesi gligiran ki Karta Marma. Karta Marma ora wedi tanding karo badangmu. Yen mangkono kowe wani jandon karo aku sing tak wedeni apamu. Apa meneh gesak Karta Marma? Ayo tandinga karo aku. Man. Man. Ado-ado. Lho, kowe kok mingar-mingar karepku dhewe. Iki ndas-ndasku dhewe, sirah-sirahku dhewe. Arep apa Karta Marma? Man, ado-ado. Man, ora aku nek kene ya. Karta Marma. Apa nek sak lamahe dapurmu ayo wong kura maju. Wah, yen ngono kowe wani nantang perkara seblakno dadamu Petruk kelakon mati nek iki tandingan aku. Wah, wah, Anomalia layak nggo jago gempruk. Wah, wah. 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 Wah, wayange kepleh udan sewengi. Awas. Ngono kuwi ten sabetan, Den. Ha. Ha. Ha! Ha! Put! Ha! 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 Ut! Ha! Ha! Ut! Ha! Ut! Wah! Ut! Ha! Wah! Ut! Lo!
Wah, ha, ha, wah. Ha, wah, what? He, wah, what? Wah, wah, ha. Halah ya. Ha. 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 Wah, sak. Oh, wah. Wah. Wah, modar. Ha. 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 Oh. Wash. Ha. Wah. Wah. Halt. Wah. Wah. Hanuman. Iya. Oh. Wah. Wah. Ha. Oh. Wah. He. He. Wah. Wah. Loh. Ah. Ha. Wah. Oh. Ah. Ha. Ah. Yo. Ha. Oh. Wah. Modar. Oh. Aman. Wah. Ha. Ha. Wah. Ya. Ha. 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 Os. Ha. Uch. Ash. Ah. Narpati ngawangga yun-ayunan mugi ngrata maneh Prabu Salyapati mentang Sang Arjuna
kurang prayitna karna padha janggane wanda sumampiring kreta haywaranta hawa Pandhawa golagul Sang Prabu Kresna mustaka gumlundung ing kesma ing Tesmak Bathok Mata Mlorok ora ndelok sapa kang magotana madaning rananggana Prabu Basukarna he Hanuman tibani senjata kang mamprung wandamu Narpati ngawong gayun-ayunan Swetruk pripun paman para Kurawa kawan sedaya kalah kabeh nggih Kurawa niku menangi nek madang karo berkatan tegese kondangan musuhe Anoman lho dinten samekin mboten ingkang saged ngunduraken Anoman kajawi sampeyan sinuwun wah Anoman pyak pyak kados pundi Raden? Piye, Truk? Iki musuh Prabu Baladewa. Aku wis ngomong nguni. Yen Prabu Baladewa wajib dijen Kurama bakal tak undurake. Terus niki sing maju Prabu Baladewa. Mangsa borong Petruk aku diweling wong tuamu kon bali saiki. Aduh. Aduh, iki mau gek kepiye? Ora mangsaku aku dadi wong kok ora tau kepenak. Oh alah nasib nek krokot.
Wis kon matur karo Sunan Prabu Ndarawati sing tak gawa kok ya malah ditbon ora coba. Tak duduke layang-layang gaden. Malah iki sinuwun Anoman ya wis lunga. Raden kok kepiye aku iki kok. Wis mangsa borong nek apa-apa pasrahke karo Gusti. Bumi konjeng langit. Kelakaton lere ginjang ing alis ing wata netra kekalih ninggih sang kantong bolong ya Petruk ing batin nyuwun arsa ning Hyang Manon eling-eling anak Gandharma Raja Suwala kajawil kelinting gentong gemeling Badar Prabu Baladewa. Baladewane lho. Baladewa aku. Mripatmu sawangen. Prabu Baladewa aku. Bar ngopo? Baladewa aku. Dudu kowe. Iki kowe mung memba karo aku Prabu Baladewa. Baladewane aku. Ayo. Gelut ya gelut. Loh. Kowe sapa? Prabu Baladewa. Kakrasana. Halo. Sing Prabu Baladewa aku ambot tatema. Hey! Wah, ana Prabu Baladewa loro gantol negala. Ya. Hei. Kang, apa? Jikono jika apa? Kayak tutuk lesung kayak. Alu. Iya. Enggak apa tak, Tru? Sinuwun Prabu Baladewa. Bekti kula sinuwun. Iya. Niki genah Prabu Baladewa. Iya, aku. Jenengan mboten mungsuh ora? Njuk dite, Bu. Piye? Njuk dite sinuwun. Ora duwe. Rene kesambatan kok duit. Wis minggat to. Kok keras bener. Apa pancen iki nasib Prabu Bala? Tak pucuk tadi kantor negara. Oi. Lah. Ya. Hei, ayo. Aja ker maju ijen wong Kurawa. Ayo biun sahabat Bala. Aja mundur Prabu Baladewa. Wah, lo. Ayo, aja mundur. Aja ker maju sakakange adine maju. Hush.
Koko Prabu wonten dawuh. Ana apa Yayi? Ya bandaku, ya bonyaku, ya Truk. Ayo ganti. Semekian men kowe iso dadi Prabu Baladewa kok rumangsa sakarepe dhewe. Mbok ya nganggo tatanan. Dina iki Surun Prabu Batukarna ingkang bakal gawe kerampungan percaya marang Ratu Ndarawati, nggih. Koko Prabu wonten dawuh Yayi Petruk nun wonten dawuh sinuwun Prabu amiji dhateng kula pun Petruk dina iki wis kaya paripurna anggone Brandayuda magun ing palagan nitining dadi apa kang dadi sedyaning anakku Endang Loro Temon lamun siji kowe bisa ngaturake gamelan Lokananta kang tinabuh para dewa kaping loro temanten wadon njaluk numpak pedhati pangerting lambu andini pecuting ula lanang kaping 3 temanten kakung kudu numpak